Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Temtu kemawon wonten ing pasaman suci komunitas ingkang dipun bangun menika komunitas murid-murid dalem Gusti ingkang pitados ing Gusti Yesus. Kapitadosan ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus nggih kapitadosan sing golong gilik wutuh lan sansaya dangu sansaya teguh santosa, boten namung dados rana anggenipun gayuh margining kawilujengan lan nampi kratoning swarga ning ya sansaya berkahi tumraping gesang sesarengan. Gusti ngersakake kapitadosan ingkang dipun gegesang boten kedah sing neka-neka, sing muluk-muluk ning sing prasaja. Umpaminipun sabdo-sabdo ingkang diparingake menika dipirengake lan diestokake utawi ditindakake. Menika wujud kapitadosan utawi katresnan ingkang dados pranatan agung kula panjenengan jejering murid-murid sing pitados ya lajeng mujudake katresnan sing tuwuh asali saka Gusti. Katresnan sing boten amarga emosi utawa perasaan utawa raja brana ning katresnan sing wantun kurban kados tuladanipun Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kathah tiyang Yahudi ingkang tetep nyuwun pratandha saking Gusti, kados-kados ora puas, kados-kados bisane mung nuntut. Padahal Gusti sampun paring pakaryan lan sabdo sing kuatah dumateng tiyang Yahudi. Ning saperangan tiyang-tiyang bisane mung nuntut. Nah menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Kadang kala awake dhewe wis tumindak apik, tumindak becik, wis makarya saapik-apike, laras karo pranatan, niate yo apik, carane yo apik, sing dadi gegayuhane yo apik ning ana wae wong sing ora trima, ana wae wong sing ora puas karo pelayanane awake dhewe. Nah menika gegambaran saperangan tiyang Yahudi nanggapi pakaryan dalem Gusti saengga nggih tetep ora percaya marang Gusti, tetep maido lan nuntut dumateng Gusti. Kados pundi anggenipun Gusti paring tanggapan? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 12 ayat 38 ngantos dumugi 51. Nalika samono ana ahli kitab lan wong Parisi sawetara sing padha matur ana ing ngarsane Gusti Yesus mangkene. Bapak Guru, kula sami kepengin sumerep pratandha panjenengan. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan. Bangsa sing ala lan cidra nyuwun pratandha.
nanging ora bakal diparingi kejaba pratandhane Nabi Yonas. Awit kaya dene Yonas mbiyen 3 dina 3 bengi ana ing wadhuking iwak sagara, mangkono uga putraning manungsa ya bakal ana ing telenging bumi 3 dina 3 bengi. Wong-wong Niniwe bakal maju ana ing pangadilan bareng karo bangsa iki lan bakal ngluputake. Awit wong-wong Niniwe padha martobat marga piwulange Yonas, mongko sing ana ing kene iki ngungkuli Yonas. Ratu putri saka Bangkidul bakal maju ana ing pangadilan bareng karo bangsa iki lan bakal ngebotake kaluputane. Awit rawuh saka ing poncoting bumi perlu mirengake kawicaksanane Sulaiman, mongko sing ana ing kene iki ngungkuli Sulaiman. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng saperangan tiang-tiang Yahudi injih para ahli kitab lan para parisi sing nyuwun pratandha, Gusti kanthi cetha lan gamblang nanggapi lan tanggapan dalem Gusti nyuwun sewu katone kasar banget. Bangsa sing ala lan cidra nyuwun pratandha. Tumraping Gusti Yesus para ahli kitab lan para parisi sing sejatosipun menika pangareping agama Yahudi. Ahli kitab menika ateges nggih tiang-tiang sing estu paham menggaing pranatan Taurat, lan tiang-tiang parisi menika sing ngerti bab pranatan agama, termasuk kebiasaan-kebiasaan sing kudu dijaga, paham, nguasani. Ning pranyata tiang-tiang menika tasih nyuwun pratandha. Ateges tiang-tiang menika rumaos ora puas tumraping menapa sing sampun ditindakake Gusti Yesus, utawa dendeng dablek utawa duwe niat elek pengen Gusti Yesus tetep duwe kekurangan merga ya goleki eleke Gusti Yesus. Padahal Gusti Yesus sampun makarya mawarni-warni tumrap masyarakat Yahudi lan populer, viral, terkenal. Gusti Yesus paring pitedah dumateng para ahli kitab lan tiang-tiang parisi kala wau yen tinarbuka pura nampa sakjatosipun para ahli kitab lan tiang-tiang parisi kedahipun nggih bangga utawa bersyukur awit sing saiki ana ing tengah-tengahe tiang-tiang Yahudi menika ngungkuli Yonas, Nabi Yunus lan ngungkuli Sulaiman. Sulaiman menika terkenal merga kawicaksanane. Yen Daud menika merga kejayaane dadi ratu. Gusti Yesus ngungkuli Yonas, ngungkuli Sulaiman. Yen dibandingake kalian nenek moyang zamane Yonas, zamane Sulaiman, rikala tiang-tiang zaman semanten mireng pawartosipun Yonas lajeng martobat, lajeng berubah, lajeng sadar salahe, terus ngadani owahan kanggo nglarasake sing bener. Ing zamane Sulaiman ugi mekaten kathah tiyang sing lajeng pengen ngangsu kawicaksane Sulaiman, termasuk ana ratu putri saka Bangkidul. Wong asing pengen ngangsu kawruh bab kawicaksanan, ning sing diadepi Gusti Yesus menika malah wong-wong do maido, do nuntut, do pengen nglawan, ora pengen sinau, ora pengen ngrungokake nampa terus gawe owahan ning mungsuhi. Nah menika kula kinten nggih sacara bentuk sanes ing pelayanan-pelayanan kula panjenengan kadangkala nggih ngalami sing sami kalian sing dialami Gusti Yesus. Ana wong-wong tertentu kuwi sing bisane mung goleki salahe, goleki eleke, ora tau puas karo pelayanane awake dhewe.
Mila kula panjenengan sami saged sinau kados pundi mbangun pasamuan suci sing begja rahayu bahagia kanthi nggih wantun tinarbuka dumateng maneka warni pakaryan dalem Gusti sing ditindakake warganing pasamuan, warganing komunitas sing mbok menawa beda-beda, sing mbok menawa ya aku dhewe ra paham, sing mbok menawa ya ora cocok karo awakku umpamane mekaten. Menika nugroho dalem Gusti sing beda-beda, sing mbok menawa durung bisa dipahami piye carane awake dhewe nampa saengga maneka warni pelayanan pakaryan dalem Gusti sansaya memperkaya, sansaya dadi srana awake dhewe sinau. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.